dalu om. Nggih, sugeng dalu, Nak. Nggih. Iki pokoke bungah banget bengi iki sowan dalempun Pak Presiden. Nggih. Pak Jokowi maksudnya. Ora nyongko ya aku sowan iya, dengan aku seneng, Presiden. Seneng jan ora upama engko bali nek jenenge sowan gone Pak Presiden, bali ini mesti amplope kuwandel kae. Tenang, kok dikeki amplop sing kandel. Kok cepake botol ning jerone ya, Pak Dhe. Wah, aja ngono. Kene kok mandel jangan tenan lho. Mau ya ndongake, Nduk. Iki minangka tasyakuran jar kaul, Pak Widodo anggenipun tasyakuran menika nimbali Bapak Ranto campur sarine kapureh ngaturi panglipur kagem seneng-seneng utawa dahar bareng palimahan khitan anakipun Pak Widodo. Niki mbok menawi Pak Widodo ngersakaken lagu apa? Ya mohon menawa karo dongakno rono to. Biasane dongane penyanyi sing handal ngono kuwi biasane ijabah. Prawan ngono ya. Apa iya? Belas. Belas aku ra pas. Nggih, iki donga sik apa mriko sik? Rono. Ditakoni karo didongake sisan. Mbok ya aku dikancani. Ayo no. Iki arep ngajar tukang sotinge ya. Alah. Tuang settingnya gue tau. Ini Yunani, Yunani live streaming. Pak Widodo kepareng nyuwun sewu. Menika wekdal setunggal lagu, bibar menika donga Pak Wid. Jenengan kinten-kinten lagu nopo ingkang kasuwun? Ibu. Dalam tembang kangen dibaleni meneh. Tembang kangen mau sampun medal, Pak. Mau sampun, Pak. Oh meleh. Meleh. Jadi ora apa. Kok gandeng sing bayar kok. Bayar ora apa. Tok kendo. Tok nek kasih. Heeh. Iki singkat ringkes wae no. Iki mesti meleng karo Pak D. Pokoke sak lagu iki langsung donga. Oh ngaten. Muga diaturi lagune pamundutan saking Pak Widodo ndang diaturke. Tembang kangen spesial kanggo Pak Widodo kalian Ibu. Wah cocok tenan. Yen kangen terus ya, Om. Aku ngene iki sok nek di job daerah kene ngene iki seneng. Seneng lah ngopo. Heeh. Lah mergo iki wayah covid wis bar iki lak terus iki jemeng antisipasi dadi jam 11 wis rampung. Ya aku ya mau alhamdulillah aku yang. Ayo diaturke pamundutan Pak Joko Widodo.
pang libur monggo bapak mobilnya kepareng badhe dipun lajengaken adicaranipun nyumanggaken.